kagem para rawuh sami karana sih wilasaning Gusti Kang Mahanasa ingkang sepisan kula tasih kepareng ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh kunjuk para tamu putri kakung minulya. Panu wonten kadaraman kang kula tampi bilih pahargyan menika saged lumampah kanthi rancak ugi lancar inggih karana sih kadarmaning para tamu putri kakung minulya ugi para sanak kadang kadyan mitra pitepangan mliginipun para warga ing padusunan Glondong ngariki ingkang sampun kepareng paring pambiyantu bau suku Prabeya pikiran ugi tenaga minangka kangge lajuning adicara ngunduh mantu Syatmaja pinanganten sarimpit saking panjenenganipun ibu bapa ingkang mengkugati namung tansah ngaturaken sewu-sewu diagunging pamatur nuwun ingkang tanpa awinates. Puja asta wa saestunipun kula mangertos bilih para tamu putri kakung minulya kagubel bot repoting keluarga ewa semanten kasedu rawuh wonten Glondong tengah ngariki saperlu paring idi pandonga saha pangestu dumateng Syatmaja pinanganten sarimpit ingkang sakmangke kepareng badhe ambyur lelomban wonten samudraning alam bebrayan agung mugia tansah gagah kang jinangkah basuki ingkang kaesti. Lamun pinanggeku nyuwun
Bilih panjenenganipun Ibu Bapa Tubiyana ing krawan panjenengan namung adamel suka dumateng keluarga panjenenganipun Ibu Bapa Tubiyana namung panjenengan mestinipun raos kuciwa ing penggalih awit panjenenganipun Ibu Bapa Tubiyana boten saged manggi setunggal mbaka setunggal napa malih kepareng anjawat asta boten saged nglungguhaken ing antawisipun derajat pangkat menapa dene kalungguhan sedanten namung kapanggih sami kemawon saestu kula ingkang nyuwunaken diagungi pangapunten Sagung para priyagung adi lenggah ingkang satuhu karo beningsih kawuryan mugi panjenengan sedaya kasekecakaken anggenipun sami pinarak lelenggahan kanthi mardikaning wardaya ngantos paripurnaning pahargyan sakmangke. Sagung para putri kagung minulya mbok bilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken. Purwa madya dalah wusana kathah klentuning atur ingkang kelantur-lantur mubeng mingertan tanpa arah. Mugi panjenengan sedaya kersa ambedhal tambak nglunturaken sih agunging samudra pangaksama mugi kasawatna dumateng jiwangga kula. Minangka puput pepet pepuntuning atur Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kundur dumateng pangandhawara. Nuwun matur nuwun. Agung panuwun konjo kakang Dimas Badi Jayadarja ingkang sampun kepareng minangka raga sinambeting atur panjenenganipun Bapa Tubiyana kanthi dhateng wonten ingkang kareping. Tumunten kalajengaken adicara ing sampun rinantan dhateng kadang kula panawung krida nanging saderengipun adicara kalajengaken panjenenganipun Bapa Tubiyana kepareng angsung sugata ingkang salajengipun awit panjenenganipun ageng tresnanipun linangkung para sanak kadang-kadang Pamomitra Warujo ing sampun kepareng rawuh tresna panjenengan sedaya lumuntur dhateng panjenenganipun Bapa Tubiyana kanthi raos tulus ikhlas kanthi menika namung agunging panuwun ing tanpa pindhang kunjuk sagyung para tamu minulya. Tumunten adicara sumene pramila dhateng panjenenganipun kadang-kadang kula Juruladi utawi kadang kula Sinoman kepareng pratitesaken laksitaning adicara sumene ingkang mbok pilih panjenenganipun Bapa Tubiyana kepareng angsung sugata kinarya pendherekipun anggenipun sami lelenggahan wekdalipun kula aturaken utawi caosaken dhateng kadang-kadang kula Wiranem ingkang kinarya soh panjenenganing para kadang-kadang kula sedaya. Kanthi menika saderengipun kadang kula Campursari ing semangkih badhe ngaturaken lelagon ingkang jumbuh kalian kawontenan menika. Semonggo.
pikantuk sasmita dhateng kadang panawung krida kepareng karsa adicara sumene kacabut ing semangkih badhe atur pasrah panampi kanthi menika adicara ingkang sampun rinantam dhateng kadang kula panawung krida inggih pasrah panampi pramila dhateng panjenenganipun ingkang minangka sulih sarira utawi bapa kadang pisan saking Taman Tirta Kasihan Bantul pramila dhateng menika wekdalipun kula semanggaaken sumangga kula dherekaken jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana Pandaya Swara menika sumangga kula dherekaken. Saking Bobo Pamiwara kagem jasad pribadi kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sehiroso saking Gusti ingkang murbeng dumadi sampun paring kaujengan katentreman kamulyan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin. Kunjuk atur dumateng ngarsanipun para sesepuh, para pinisepuh ingkang sampun pono ing pamawas, lebda ing pitutur ingkang saduhu kinabekti. Nurinjeu atur wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak Tubiono saha Ibu temu kabantu sedaya keluarga ingkang tansah bagya mulya. Dinanggung panjenenganipun para pangemban-pangembating praja satriya negari. Kinarya dados pandam-pandam ing kalodasih ingkang saduhu kinabekti. Dinanggung panjenenganipun Bapak Lurah ingkang saduhu kawula hormati ugi dumateng ngarsanipun para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab ilahi ingkang saestu kawula tenggo fatwanipun ugi dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, para tamu undangan kadang werda muda ingkang tansah bagya mulya. Kepareng langkung mulya kula ngembir kabandikan panjenengan sedaya ingkang eca wawan pangendikan. Nun inggih kula piniji saking kersanipun kadang kula panjenenganipun Bapak Marianto saha Ibu kabantu sedaya keluarga. Wonten ing wekdal punika mboten kewami matur piyambak. Inggih ngraosaken bombong pirawing manah. Ugi anggenipun kawula marak sowan. Sowan ngabiyantara wonten danipun Bapak Tubiono saha Ibu. Wonten ing Glondong Tengah RT 6 RW sekawan Ulung Gunung Sawangan Magelang katampi kanthi sawi. Ingkang menika kadang kula ingkang piniji matur wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Tubiono saha Ibu sedaya keluarga.
Perwakan ngatur langkuru sumangga mboten kendhat. Kula lan panjenengan sedaya ngraosaken puji lan syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing siang sonten punika kula lan panjenengan sedaya kaparingan karahmatan, kawilujengan katereman. Pramila wonten ing wedal punika saged kempal nyawiji silaturahim wonten ing pahargyan prasaja wonten ing wedal punika boten enten alangan setunggal punapa. Sholawat wa salam mugi tansah katemton dhateng panutan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu wonten ing yaumul akhir samangke kula lan panjenengan sedaya sanget antu-antu sapantipun. Amin amin ya rabbal alamin. Nun inggih kunjuk atur dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, para lenggah sami ingkang satuhu kinurmatan dinangkung panjenenganipun Bapak Tubiono so Ibu Temu. Kula ingkang sinaraya matur wose ing penggalih nun inggih katang kula panjenenganipun Bapak Maryanto so Ibu Kabani sedaya keluarga nun inggih ingkang angka sepisan. Suwanipun kawula saking tlatah dusun Ngebel RT 3 Kalurahan Taman Tirta Kapanewon Kasihan Kabupaten Bantul nun inggih niat silaturahim katur dumateng warga wonten ing Kukuban Glondong Tengah RT 6 RW sekawan ingkang kelajenganipun ugi ngaturaken salam taklim kunjuk atur wonten ngasanipun keluarga Bapak Tubiono so Ibu kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kairing ngaturaken sungkem pangapektos kunjuk dumateng para pepunden para sepuh para pinisepuh ugi ingkang disepuhaken wonten ing tlatah Glondong Tengah RT 6 RW sekawan Ulung Gunung Sawangan Magelang. Wose ing penggalih ingkang angka kalih bilih dinten ingkang sampun kalampah ugi kauri kula nampi prasange rombongan utusan saking keluarga Bapak Tubiono so Ibu Temu bilih matur badhe nglempakaken balung pisah bebasan nggih badhe bepisanan dinten ingkang sampun kauri ugi kula nampi calon pinanganten kakung nun inggih pun Bagus Nur Sohidin putra saking panjenenganipun Bapak Tubiono so Ibu Temu kasuwun kaijabaken kadhawuhaken kalian anak kula Genduk Putri Mardiana Ramadhani putri saking panjenenganipun Bapak Maryanto so Ibu awit pandonga donga pangestu panjenengan dinten ingkang kalambuh nun inggih dinten Kamis Kliwon Surya 12 Juni kalih selangkung waci tabuh sedasa injang wonten ing gubuk kula wonten ing Ngebel RT 3 Taman Tirta sampun kalaksanan nun inggih daup suci utawi ijab kabul yawit pandonganipun panjenengan sedaya para pepunden para sepuh keluarga ageng Bapak Tubiono so Ibu prasto aji ijab kabul saged kaleksanan boten enten alangan setunggal penapa ingkang menika saestu hambok menawi saking kawula sedaya keluarga Bapak Maryanto so Ibu anggenipun
netepi menawi dados panyuwunipun saking keluarga Bapak Tubyono saha Ibu Tumu. Kathah kekiranganipun lumantar kawula saking keluarga Bapak Maryanto nyuwun numutring samudra pangasami. Ugi dinten ingkang sampun kala ugi dinten Kemis Kliwon. Sasampunipun ijab kabul ugi sampun kaleksanan ugi tasakuran pahargyan sami prasaja sakekiyat-kiyat kula ugi badhe suwunaken donga pangestu saking tangga tepalih wonten ing tlatah Ngebel RT 3 Taman Tirta. Ingkang menika saestu sedaya sampun lancar boten enten alangan setunggal penapa. Wonten ngarsanipun para pepundhen para sepuh para pinisepuh ingkang sampun pana ing pamawas sedaya tutur ingkang saduh kinurmatan. Ugi rinanggung panjenenganipun Bapak Tubyono saha Ibu Temu. Nuhuni rantamanipun ingkang sampun gumathok antawisipun keluarga Bapak Maryanto saha Ibu saha Bapak Tubyono. Bilih dinten wonten ing dinten menika. Dinten Minggu Surya ingkang sampun dipusebataken. Pinanganten ingkang sampun sah mitrat agami saha tatanegari kasuwun kaboyong wonten ing keluarga Bapak Tubyono saha Ibu Temu wonten ing tlatah Grondong Tengah RT 6 RW sekawan Wulung Gunung Sawangan Magelang. Awit donga pangestu panjenengan bidhanipun saking griya ugi wonten ing papan punika katampi kanthi sae saestu ngaturaken agunging matur sembah nuwun. Ingkang menika saestu wonten ing wekdal punika dinten ingkang sampun dipun tentokaken. Bilih pinanganten sae ingkang sampun sah mitrat agami saha tatanegari. Kula asta wonten ing madyaning pawihan menika. Ugi kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Kula pasrahaken sawetahipun anak kula Genduk Putri Mardiana saha Bagus Nur Sohidin ingkang sampun sah mitrat agami tatanegari. Kasuwun kasumbahaken dumateng keluarga Bapak Tubyono saha Ibu Temu. Kasuwun nampi kanthi bingai manah. Ing lajenganipun mbok menawi sakmangke anak kula nun inggih Genduk Putri Mardiana Ramadhani cumondhok wonten ing kukuban keluarga Bapak Tubyono saha Ibu Temu. Nyuwun pun rengkuh dados putra piyambak. Ampun dipun bedak-bedanaken putra piyambak menapa putra mantu. Ingkang samangke anggenipun gebyur wonten kebrayan enggal. Dadosna keluarga ingkang ayem tentrem. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi kula ngrumaosi mbok menawi anak kula Genduk Putri Mardiana Ramadhani dipun presani menika sampun dewasa. Ananging pangertosanipun bebrayan enggal utawi keluarga mbangun keluarga enggal menika tasih cubluk. Ingkang menika saestu nyuwun palilahi panjenenganipun keluarga Bapak Tubyono saha Ibu Temu. Ugi pasalanging wilayah Bapak RT Bapak RW ugi kepala dusun kasuwun rengkuh dados keluarga piyambak inggih samangke dadosna keluarga ingkang sae migunani dumateng keluarga wonten ing kukuban Glondong Tengah RW 6 RW sekawan utawi RT 6 RW sekawan Wulung Gunung Sawangan Magelang. Ngarsanipun para bapak, para ibu, para lenggah sami ingkang satu kula hormati. Ugi kawula suwanipun wonten danipun Bapak Tubyono saha Ibu Temu.
hangasta angsal-angsal tondo tresnanipun kawula saking keluarga Bapak Maryanto kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Tubyono Ibu Temu. Indi hamba menawi samang utawi kula wau saking bidalipun saking tlatah Ngebel RT 3 Taman Tirta menika mampir wonten ing Peken Gamping. Ingkang menika saestu awit tondo tresnanipun anggenipun kawula marak sowan wonten danipun Bapak Tubyono Ibu Temu katamisae menika kawula ngasta angsal-angsal tondo tresnanipun kawula aturaken panjenenganipun keluarga Bapak Tubyono Ibu Temu. Nyuwun ampun dipun kerto aji anggenipun kawula ngasta angsal-angsal menika ananging niat silaturahim ugi tondo tresnanipun sedaya sampun kalambah kanthi sae saengga wonten ing pramila wonten ing enjing siang utawi wonten ing siang punika saged kaleksanan boten alangan setunggal penapa. Ngarsanipun para bapak, para ibu, pralinga sami ingkang kinurmatan. Ing lajenganipun ugi mbok menawi kala saking keluarga Bapak Maryanto Ibu anggenipun marak sowan wonten danipun Bapak Tubyono Ibu Temu. Menika ngasta bala ingkang kathah setunggal bergodo ingkang menika saestu mbok menawi kawula sowan ngabiyantara wonten danipun Bapak Tubyono Ibu Temu ndamel repot pengganipun saking keluarga Bapak Tubyono Ibu Temu. Kula saking keluarga Bapak Maryanto Ibu namung nyuwun lumutring samudra pangat sami. Ngarsanipun para bapak, para ibu, pralinga sami ingkang kawula hormati. Ing kelajenganipun hambok menawi sakmangke sampun wonten pratandha kangge cekap ugi paripurna adicara pawiwahan wonten ing sonten punika. Kangge cekap kula saking keluarga Bapak Maryanto Ibu sedaya rombongan nyuwun pamit medal basilan wangsul wonten ing tlatah Ngebel RT 3 Taman Tirta Kasihan. Nyuwun tambah donga pangestu mugi lampah kawula sedaya keluarga Bapak Maryanto tansah pinangian keselamatan boten alangan setunggal penapa. Ugi kedhapan ugi kula saking keluarga Bapak Maryanto Ibu ugi nderek dedonga mugi lampahipun prastawa aji utawi pawiwahan wonten ing sonten menika saged lancar boten alangan setunggal penapa ugi. Boten wicaksana mbok menawi kawula matur karana wonten ing wedal sonten menika tasih badhepun lampahi adicara ingkang sampun rinakit dening keluarga. Ingkang menika kula pitados. Kula namung tintah sawantah tentu kemawon cinandang kalepatan ingkang menika saestu kula nyuwun lumunturing samudra pangat sami. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Konjo datang panjenenganipun Mas Eri Maryanto ingkang minangka raga sinambeting atur panjenenganipun Bapak Maryanto. Tumunten adicara ingkang salajengipun nun nggih adicara sumene ingkang semangke panjenenganipun Bapak Tubyono ngaturaken swagata ingkang jumbuh lan ingkang sampun arenantam dhateng panjenenganipun kadang kula juru lati pramila mbok bilih ing semangke
Para tamu minulya sampun kepareng nampi sugata kinarya pendherekipun anggenipun sami lenggah kepareng hangrapi lan dhahar kanthi eja lan merdeka.